Arep Data Pitana suwah werdine sirna mugi sirna kang dadi memolada ning sasana wiwaha kalenggan sang punika arep suasana tentrem gayeng regeng gumarenggeng tetela sekar kedaton sang Diayu Rara Manda dipun kanthi Rama Ibu mijil saking sasana busana. Ana gondo arum lumrang Banjaran Sari hange beki sajroning sasana wiwaha naya kawurian ana teja hangeng wong mawa praba tuhu punika tejaning panganten putri Gendho Ayu Manda ingkang mijil saking Tepas Wangi tumuju sasana rinengga pantesing busana memba busananing Prameswarinata tinon saking Mandrawa kawistara abyor mopyor pating calorot pating galebyar kadi kilat asesiring amucang kanginan denira lumaksana panganten putri membat marga luminggang ing warih mela ing wadana sumunu agilar-gilar kadi kencana binebar sunaring netra andamar kanginan lumering salira sinembah endahing busana akarya cingaking para ingkang samya humiat prapting unggihan kang tinuju marma tumanduk ing raos tumaneming kalbu yayah linobong jroning wardaya kelem karo baning memanis tuhu kuwawa yen cinitra tanggaping sasmita pangemban panganten putri Prias kondang ingkang saking laladan Meduri daya sikra hamratitesaken lenggahipun sang panganten putri wonten ing sasana rinengga hangrantu laksitaning tata adicara ingkang wus rinantam kawistara temanten putri sampun lenggah Hanggana raras tegesipun lenggah piyambakan panandra saking Ibu Hartini kalengganing Bapa Wakiran sigra mandhap saking sasana palenggahan karo sampun nampi sowanipun para mbandheni parkap ngaturaken saji ingkang wujud buga janar klasa bangka tilam lampus unjukanipun sang Nalendra ing mangke aniki sinebat tirta penik sampun mandhap saking sasana rinanteng Bapa Wakiran sekalian Ibu
nampi sawanipun bangsa kembaran nggih putri Domas kembaran. Monggo Popo sesaji buka cenarte sekul punar minangka Anggesrana daripun ing mangke Gusti kula totok kalian Gusti Ayu Manda inggih matur nuwun Ayu karena menika ingkang kula rantu wit warsa kawuri inggih paripurna kene ngaturaken saji sigra nampi pitungkas ngasta deret-deret sinebat Kalpataru Dewa Ndaru Jaya Ndaru ya Sekar Mayang sakembaran ingkang didamel saking debok suwangsa pupus cindhe puspita gedang mas parijata kencana ingkang arengga mawi janur kuning nur cahyanira cumara pindhane kadya soroting Sang Bagaskara ya Sang Triatmaja temanten sarimbit sampun paripurna katampi mban sakembaran sigra majeng monggo mbane sakembaran Putri Domas kekalih majeng karana ugi nampi pitungkas ya nggih ngaturaken saji klasa bangka tilam lampus sarta unjukanipun Sang Nalendra mangke purna dahar kembul ingkang awujud tirta wening tahi rucuh degan klapa ijo sampun katampi kanthi raos bingkai manah tanpa beda Putri Domas kembaran ugi nampi pitungkas ngasta dene-dene sinebat Panjang Ilang minangka Anggesrana Ambuca Sukertanira Sriatmaja temanten sarimbit ing mangke manjing wonten sangandhaping tarup agung paripurna Putri Domas cacah catur tanpa beda manggala ya taruna sakembaran sing cilik mburi sing gedhe siji maju sing cilik nah sing cilik mburi kene nah sing cilik kene nggih urung wayahe nggawa kembar mayang Sang Manggala Yudha ugi nampi pitungkas tanpa beda kalian Putri Domas kala wau ugi Kalpataru Dewa Ndaru Jaya Ndaru Sekar Madi Mancawarni taruna sakembaran ugi tanpa beda kaparingan pitungkas ngasta deret-deret ugi wontenipun Panjang Ilang kangge srana Ambuca Sukertanira Sriatmaja temanten mangke panjing sangandhaping tarup agung ingkang sampun sinewer janur kuning sampun purna Sang Manggala sigra lumengser manjing palermanipun Mas Bagus Totok monggo Pak Wakiran ingkang putra putri dipun kanthi mlebet